Kula nuwun para lilike si gundul ireng manis. Siki ngakune ireng manis, wingi ngakune ganteng. Arep ngoblek-ngoblek panganan anu sisa gawe soto lek dadi wingi sore gawe soto. Terus iki kuwi wis entong ming sisa kari. Sisa-sisa bahan-bahan orang genah. Eman-eman arep diguang dadi ne diuprek-uprek maning dadi panganan anyar. Arep gawe apa? Pirsani mawon ki. Jus. Langsung balik maka tebluk baskome, kemudian kie soun, soune kie yang ngarep tek iris-iris bae, kuis perakai si sapi soune, gina mung semonten lek, mau tenonton tambah nih malian wamin bekas-bekas lah primensi, terus kie nak cambah kacang ijo, lebokan juga, terus nyong duwe godong seledri lik. Godong seledri ini ya cemplungna juga kayak kia. Tapi ini anu godong brambang yang wis entong loncangnya wis orana maning. Jadi ini ya ming godong seledri tok. Ini primen maling gilik nge. Ontennya katus niki. Pokoknya kia diuprek-uprek kudu dadi panganan. Dadi panganan apa? Yambu pokoknya dipirsani mawon. Gue bahan tambahnya lik. Nyong nambahnya lombok. Main keton ayu sih. Anak hijau, kuning, putih, abang. Yambok. Kita tiris-tiris lek, nak nyong anu men praktis tek guntingi bae. Nggih. Katus niki, setelah lilike pe arep digunting, arep diiris, arep diulek, monggo setelah. Selanjutnya lek, saya menyiapkan tahu. Ki tahune idene mendadak, dadine ya kudune tahune kuwi dicemplungna nang arep mau, diwenyet-wenyet. Tahune lagi nongol nang buri. Mesti ninine lilike pada guyun nang omah. Wih, sapean wong gemblung masake ra ngena kabeh bahan dicemplungna. Lah primen. Lah nek ora digawe geger, digawe apa njajali. Ming soun karo cambah karo apa sih kuwi jenengane seledri, arep gawe sop maning ya bosen. Terus selajenge giar pek dele bumbu. Bumbune pertama nyong lebokan kiye apa jenengane? Ketumbar. Ketumbar bubuk. Terus nyong arep nambah na bubuk kunyit. Bubuk kunyitnya kayak seterah baik. Tek tambah na merica semending lik. Semending baik aja kakean. Terus nyong arep marut na pala. Palanya semending baik jane sih. Nek diulek ya bisa. Tapi nyong bebeh. Jadi ini diparut baik kayak gini. Nek lilike ora seneng pala ya ora seneng nganggo pala nggih. Sing seneng baik sing anu tinggo. Bislik, semono bae palane. Terus lajenge anak embok tira arep mencet-mencet bawang putih. Dipencet bae. Berikutnya nyong de brambang. Jane iki kudu pencetan brambang, tapi ora apa-apa pencet-pencet bae. Ngono. Engko tuli rusak ancurna bae. Atos. Selajenge kinten-kinten niki anu ditambah napa malih lek nggih. Wis aja tambah-tambah maning. Anu tambah siji maning lek nggih bane nggih. Anu tigan. Nek ora ditambah ndok ya primen lek ege ya ora bisa dikapak-kapakna. Tambah ndok nggih, kalih nggih anu tigane nggih. Ajana sulalik, kok rayu. Siji. Loro. Hampir kelalen, micin. Kayaknya nganggo masak kok rasa ayam. Kita cemplung nang kabeh bae sebungkus. Arti nenek kes nganggo sebungkus, nyong ora arep nambah nawuya. Karena kaya mesti wis asin. Nek lilike nganggo micin biasa. Sing anu kaya sasa, kaya miwon. Nge monggo. Dilebetaken malih anu sarem nge. Nek wis kaya gelek, wis dublek-ublek, wis seratan doge. Siki seune arep dang. Arep gawe apa jane kowe sapi? Aja takon lek nyong beramu dengar gawe apa kiye kok. Jaru-jare. Kemudian lek adonane kita lebokan ya, kecetakan. Dene cetakanmu main sapian untuk nanti kowe. Kayak merasa tuku nek wong ganteng mah dinei. Ora lali kuwi anu tuku nang pasar kumien. Wis suwe.
kok Lili kan sing komentar maning, wah barangnya baru ya, barang baru ora, kayak 10 tahun punjul tukune. Kemudian kayak dipencet-pencet, diratak nak. Menawi sampun rata kados niki lek, kita akan ngedang. Kayaknya sengaja leh, ndeleh nak. Anu isi adem lek nggih pancine karena wadahnya kegedean dadi nek anu panas-panas dilepuk nang kok nyong sing kerepotan tangane nyenggol-nyenggol panci panas. Wis pokoknya kayak didang sekitar 20 tekan 20 menit tapi diutungnya sekang banyu umup. Kayak wis 20 menit lek langsung be dipateni kompore, mak nyus terus kayak dibuka. Pokoknya kayak dinteni nganti bener-bener adem lek. Nek wis adem engko kita lihat jerone kayak ngapa hasilnya. Kayak jane panganan sih mantan panas lho lek, tapi ya primen nggih. Anu gawe sore nyong dadi mantan kesusu-kesusu. Nek ora ya kudu dinang esuk lek lanjut nanyong bebeh. Dadi ne ya apapun yang terjadi kudu dimasak sore kiye. Kiye wis tak iris-iris, diketoki, dijot bae. Kiye mbuh main bora lek pokoke dijoti bae nggih. Lumayan lah, ora elek-elek banget tapi ora main-main juga gitu, nggih. Oke, selanjutnya arep tek goreng lek. Dan sikinyong butuh ndok siji maning lek. Jane anu nek anu bagian terakhir ge arep digoreng nganggo glepung ya uli, nganggo ndok kayak ge ya uli, arep dia terus ditambahin nganggo tepung panir ya uli setelah bae tek tambah uyah semending lek. Kemudian tek tambah merica pun semonten mawon cekap. Oke langsung deh, doki dikocok-kocok. Apun kesupen lik, siki liliknya manas na lengak lentik nang wajan gih. Karena bargia dewek sikar goreng lik, gih. Kita digorengi, men tambah endol. Kita ketok cilik maning lah lik gih. Men tadi kotak-kotak mandan cilik, ora kegeden, kedawan. Begitu. Wah, cantik lik. Ayu lik. Ayo, asal ora gosong bae. Nek gosong ya. Nglangges kaya anak yang bektira. Wis lek, goreng ini kaya gepelah nggih. Wis keton ayu nggih, aja gosong-gosong. Gilek, hasilnya lumayan ayu nggih. Ki mbasan wis mandan adem. Kue. Dan nyong sih yakin lek ki ora kalah enak anu dibandingna miswak goreng. Dadine lilike sing ora ngerti miswak goreng anu kaya ngapa sih rupane miswak kaya ngapa sih bentuke. Nggih cobi mawon iki. Soun goreng nek soun goreng saya yakin lilike bisa dengan gampang sekali yang golet soun nang warung-warung. Nggih, nek miswak pancen mandan angel tak akoni kowe. Rasanya pada baik kayak miso walik plek jiplek malah masih apa anak krenis-krenis segi ya nek miso wak gurih tapi mandan lembek kulitnya. Kalau ini masih ada sedikit krenis-krenis saya enak cuman ya mungkin ini mandan lebih ribet semending ya anu semending lah raka-raka ribet ya tapi ya lumayan. Sekang bahan-bahan sisa gawe soto timbang dibuang di pangkeran pitik dian nenek santo bae diolah dari panganan maning. Ngimpen nek ini ki anak sembuh dian nyuwun pamit rumiyin. Sampai jumpa di video berikutnya, tetap jaga kesehatan ampun kesupen ngake masker menawi medal-medal nggih. Permisi, salam kerupuk blek.